kasih. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi, Nduk. Wah, dan saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, heeh. Adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapuk. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bu Kesi tau ngamuk karo aku. Masa? Heeh. Aku iki lak dolan HP ning kamar. Dheke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Jare dheke ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. So ngawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya urung. Anu ora. Lah iya. Luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu. Ha iya, heeh. Men pinarak ana pepanggungan. Heeh. Ya. Ditumpakke prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa kok. Heeh, ngono. Men ora klelep tumpakke prau layar. Yuk, monggo dados Cak Jolang CS. Yo. Lah pripun pawartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa melih? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh nggih nggih. Mila saking menika dadi contoh. Wes. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek watu Azharawat tau. Kok kaya watu Azhar Aswad iku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang wudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket ko mburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Iso. Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono kuwi. Kok dadi film Kian Santang iki lho? Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Ha. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene? Acara tahun baru kebledosan mercon, jadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sak sampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya. Ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki goro-goro kan manggone ning gone PG Rejo Agung Baru. Di bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk, tumpuk-tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong, ngantek sing gedhe-gedhe kok do ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Goro-goro sapa Dik Niken? Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe lho sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek di jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tebu lho. Sampeyan kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah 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 walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta macane? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah alah alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Sulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora oman terop samber bledek. Ning nun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Lah iya. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah, kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket, swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Dagelan rondok kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do mara we. Jebule golek laos ngene. Lah ya ning supermarket kok golek laos. Jarene komplit golek laos we ra ono ning. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbah-mbahe sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampeyan ya urung lahir ya? Lho alah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih, nggih. Bah iya, iki ketingale ya wah piyayine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok makme aki-aki? Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Pas Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Ora eneng nom-nom kabeh. Sing loro iki ya nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha iku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah tur disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho, barang gek metu kaya widodari. Ya iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitase apik regane larang. Walah walah tenan ya, Pak. Tanggaku kae gak gelem rokane selawe sanggletake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ket mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah. Ha ketoke ra mungkin. Lho sing jenenge upama ki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nanti bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Oh, wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Heeh, Cina. Lah tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku niku tumbale, Mbak, ndi ngoten nggih kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro ambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyok-oyokan angin. Angin. Ngono. Aku ya sesek, dekne ya sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki jek tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu iki lho. Namane iku behel. Iya behel-behel sing rega larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah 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 walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki malah tomat tukul lombok tukul. Pangkem iki kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bank Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagelan koyo garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor 2 Mas, sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Ayo gawe ning Singapura. Gawe ning Singapura. Arep nyepot doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek kuwi lho. Udah nempel tidak bisa dilepas ini gimana Mas Jolang? Aku pas ape manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot sak ndase aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. Lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondang kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh Mas. Ngowoh tenan ya. Kaya lori ra ana tebune iku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa. Sedekah rasa dana rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye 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 piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti blok warnanya niki sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane-man wayahe ngetut ngene iki. Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten umpamane ngetut piye? Lah Mas, Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lha apaan? Sampeyan aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek iki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apane? Eh kok iso ae lho. Apa meneh karo walah lah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke wong. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyok. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Terus? Terus telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlocke kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyok. Ijane ya Yoyok apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyok. Oh. Yoyok yuyuke Kesi ngoten niku. Ngene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya, dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing nagih mumet. Kok iso utangan meneh? Nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyok ngono. Ah sing nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Mediun Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, cublak cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, dados. Mbak Dian sing pundi niki? Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasile mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging napa? Ha ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Piye petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambute rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang mendhuwur. Ora apa to. Lho, jebule petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendhuwur, barang mendhuwur lagi kotok oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya kok iso motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Kula niku ndek wingi nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten untuke. Oh alah-alah nggone bapake kakean kuwi. Kok iso nggone bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Lah apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok wong ngantek muntuk barang. Nggih wonten untuke ya. Lho alah-alah mulane bapake. Kuwi anu Ketuban kuwi. Banyu Ketuban. Banyu Ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae ngono. Banyu Ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukaki, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Ayo modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. 2 4 nembe 40 Mbak, 2 4 4 5 Mbak. Ora pegel. Itu aduh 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 jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalé kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan ngono. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nggih nun sewu jenengan iki rak disesar to. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik nggih aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar njahite kerapeten. Nggih. Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesar wetenge sing dijahit. Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah lah wong biyen urung usum apa urung usum dokter, urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak roro aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Wong edan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk PG Rejagung. Iki yo Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam. Pak Imam. Bu Fatimah. Bu Fatimah. Mbak, iku mau sing hajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Mbak Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak. Ya, kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah ki muni Pak Cahyo tok aku ora mbok cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo, aku melu. Iya ora. Lah iki enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petungrejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah, lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyayi loro iki nun sewu. Piye piye, Pak? Alah, pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki niku. Oh ngoten to. Nggih, nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake, anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep to. Siji anak barep, siji anak nomor 2. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Lho kok hati-hati? Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lho kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem bako. Mosok mendem bako. Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak miknya anaknya. Wong edan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah, Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyin, Mbak. Nah. Emanipun Yayi Wasakrami Pama turung sun ingkang hanggarwa. Ah, suarane apik, piyayine ayu, haha bojone wong. Merongos kowe. Merongos. Wong ayu ngrucit wae. Hup, oper Mbak Chandra Mulya. Ayo, Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekake tenanan ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan, Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten pantes. Aku karo mbake ngene kan pantes. Aku ya rada, mbake ya ayu. Rada memper ngono kuwi. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Nak gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tangkleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Yen kanggoku cocok jenengan niku karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, nggih. Prandene sing apik, Pak. Ah, pipine aluse ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwese ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kera kok nok. Amin. Kera barang. Ora apa-apa, bros kok iso meling-meling. Lho lho, ya ta matane. Yo. Kera nok. Ya aja terusan nek kera. Ganti liyane. Kok kleru tak kira pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes, leres jenengan Mbak, leres jenengan aja nek bener, Pak, cocok. Lah iya to, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep batang? Paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki Kian Santang. Wah, ala Kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah, sumpah. Piye, piye, piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe dikono. Nunut. Nunut. Lah iya. Tenan. Ayo to sambung rasa. Ayo, ayo, ayo. Nanging wanci dalu. Kene ya. Ya ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lha sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelem barang mrene. Layak lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo yayak nok. Plek. Plek. Tanono. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuhi 50. Gaya ayune kaya ngono 50. Tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba, coba. Ayo. Alah, alah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya apa ya? Banget. Rasane kaya apa? Walah. Empuk ya? Empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Ya. Nano nano. Ya nah. Ngerti dhewe. Dienggo watuk mencolot. Ingkang rubeda. Nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo, ayo Mbak Sirah. Gambarmu uga Bye.